Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saderengipun kawula ngaturaken wilujeng dalu dumateng para rawuh lan ugi dumateng para penonton ingkang dalu menika sami rawuh wonten Nakulopak wonten dalu menika. Nuwun kawula nuwun wonten ing pahargyan dalu menika kawula sesarengan kalian paguyuban Turangga Jaya wonten panjenenganipun Bapak Mukaji selaku ketuanipun paguyuban wonten ing dalu menika ingkang kula hormati. Saderengipun dumateng segenap keluarga besar dari Nakulopak ugi ingkang kula hormati, khususipun dari karyawan karyawati ugi ingkang kula hormati dumateng panjenenganipun Bapak Kepala Desa ingkang kula hormati, khususipun dumateng para sesepuh dalasan para aji sepuh ingkang kula hormati, para bapak dalasan para ibu, para rawuh sedaya ingkang rawuh wonten Nakulopak ugi ingkang kula hormati. Alhamdulillah wonten ing dalu menika kula dalasan panjenengan sedaya saged pepanggihan kinanti Ginanjar Rahayu. Sumangga saderengipun kula dherekaken tansah ngaturaken penggaipun atur puja puji wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang dalu menika sampun ngalimpahaken rahmat taufik saha hidayahipun dumateng kula panjenengan sedaya sahingga wonten ing dalu niki kanthi Ginanjar Rahayu boten wonten alangan satunggal punapa saged pepanggihan wonten Nakulopak wonten dalu punika kanthi ayem tentrem boten wonten alangan satunggal punapa pinebihna kalih ing sambi kala. Sholawat ugi salam tansah kita tujuaken dumateng junjungan kita Nabi Agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang dalu punika kula dalasan panjenengan sedaya ugi tansah mawantu-wantu sedaya syafaatipun ngantos ing yaumul kiamat samangke. Pramila para bapak lan ugi para ibu-ibu, khususipun teman-teman dari YouTuber Tulung Agung, kula ngaturaken atur gungging panuwun, atur pepanggihan kalian kawula sesarengan paguyuban Turangga Jaya wonten ing dalu punika kang sampun katimbalan dening segenap keluarga besar dari Nakulopak, karyawan dan juga karyawati wonten ing dalu punika. Saderengipun kula ngaturaken atur gungging panuwun ingkang tanpa pepindhan ewon dene kawula segenap seniman seniwati wonten ing dalu punika saged katuran sowan wonten mriki ingkang kala wau saperlu dari Nakulopak ngaturaken pembukaan nggih menika pembukaan wahana enggal. Mugi samangke anggenipun ngaturaken wahana enggal tansah saged angrembaka lan ugi saged dipun nikmati dening para masyarakat Tulung Agung, saged tetep langgeng selaminya lan ugi tetep eksis pariwisata wonten ing dalu menika sesarengan kalian keluarga besar wonten ing dalu punika ingkang sampun animbali kawula sak kanca rombongan wonten ing dalu punika. Mugi samangke sedaya amal soleh saking karyawan dan juga karyawati wonten ing dalu mriki ingkang kersa niki wau dalam rangka pembukaan ngawontenaken paguyuban Turangga Jaya saking panjenengan Bapak Mukaji saged ndadosaken panglipur dumateng para penonton lan ugi dumateng para pengunjung ingkang dalu punika sami rawuh wonten ing dalu punika. Wabile samangke anggenipun kawula sesarengan kalian para kanca-kanca pangrawit gongso wonten ing dalu samangke kang badhe ngaturaken menggaipun tari jejogetan wonten panggung gembira dalu punika sesarengan kalian putra putri saking Turangga Jaya mugya saged dadosaken panglipur dumateng para rawuh lan ugi para penonton sedaya ingkang rawuh bilih samangke kirang nuju prana wonten sedaya lepat anggenipun kawula ngaturaken pahargyan
tari jejogetan jaranan campur sari bilih wonten sedaya lepat kula nyuwun lumutring samudra pangaksanga dumateng para rawuh lan ugi dumateng para penonton sedaya. Pepilih saking kawula anggenipun ngaturaken pambiwara ing atur pasugatan dalu punika mugia samangke para rawuh para penonton katuran pinara ingkang sekeca lan ugi anikmati kados pundi samangke menggaipun para kanca-kanca pangrawit gongso lan ugi seniman-seniwati wonten ing dalu punika tansah kasengkuyung dening Anggara Audio Profesional matur gunging panuwun lan ugi dipun sengkuyung dening para sesepuh dalasan para aji sepuh saking paguyuban wonten dalu punika. Wabilih asesanti tansah manggya bagya mulya sesarengan turangga jaya atur saking kawula wabi taufik waridayah warinayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu sugeng amirsani duhun. Oke.